Lek jenengan ngelakni kula koplo nun sewu. Jenengan iki termasuk warga masyarakat Indonesia yang tidak menaati peraturan lalu lintas. Kok iso? Lho nggih lho. Jenengan aja ngelakni kula. Jenengan harus sadar diri Mas Cahyo. Loh, saiki apa ya umum? Arep liwat nang polisi tidur kok nuwun sewu. Tapi jenengan ya harus tahu bahwasanya jenengan sebagai warga Indonesia juga harus menaati peraturan lalu lintas yang ada di Indonesia. Loh iya bener pancen. Tapi sampean kan sampean langgar semuanya. Kok iso? Lho iya lho. Sampean ora kek tandha apa kek? Es disret. Berarti tandane apa niku? Ora entuk mandek. Ngapa sampean mandek ning kene? Jagek. Pak polisi niku mang pindah riyen, Pak. Dasare kene iki nggen sepur ya, Mak. Nggen sepur ngaturake panas-panas mlaku kipas untuk memberi support kepada duo Jo supaya naik di pementasan. Monggo, Madangkara. Dados. Sekali lagi. Panas melaku kangge ngurmati dan menyapa para penonton serta Mas Glidik karo Mas Gluduk nggih. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih, rawuh jam pinten niki Pak? Sawetawis saking Blitar tabuh sedasa ndugi ngriki. Alhamdulillah. Nggih. Kalih panitia lak sampun pitakok kantuk pakurmatan to jenengan. Nggih. Riyen-riyen kedap-kedap kula atasane. Sing ngriki radi lenggah rumiyin kedap. Nah, gen mengke kersanipun sekeca sedaya sami menikmati. Karena niki tontonan untuk masyarakat Madiun. Iki sedekah utawa sedakoe ya kuwi Hotel Merkur. Sukses Jaya Group. Siap. Alhamdulillah Gus. Nggih. Dawuh saking panjenengan nggih. Sowan wonten Kyai Madiun kota sedayanipun. Nggih. Sedaya pinanggih bagas kuwarasan mboten wonten rubeda nirik sampikala. Nggih. Cekak aos ridho lan hidayahipun tumurun saking warga agung Madiun sedayanipun. Amin. Nggih. Pripun jenengan malu nggih pikantuk pakurmatan sempat istirahat wonten kamar hotel to Pak? Lah kula malah saking penake nggon niku moh dandan ngeten iki kok. Lah terus? Pengen kula niku nggih turu tenggen penak, fasilitas penak, VIP, njur mulih sangoni, ngoten lho. Ngono jenenge ora tanggung jawab. Ning paling mboten sangono mboten kedah materi to, Gus. Lah terus? Materi itu nomor belakang. Yang penting itu adalah doa. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Okay. Ini ngoten lho. Bener.
Ngoten. Lah jenengane piyayine modern. Nggih. Wis kulino saba ning ngendi-endi Estu. ora bakal gumun karo teknologi. Amin, Sing amin. kula mesake iki masih sampeyan iki lho. Bab napa? Mas Gluduk kula ngerti wau. Pripun? Mas mriki dicawisi hotel kali panitia. Nggih. Lah dhek arep mlebu ning lift. Masyaallah, arep mlebu ning lift sandale dicepot. Mbok aja ndesit-ndesit banget ngono ngapa to? Zaman milenial itu paling tidak harus bisa update. Ngono lho. Kowe iki kudu ngerti zaman, ngerti hotel ngene kok bingung banget ki ya ngapa ngono lho. Lho, kok malah tingati ngono ki lho. Ya kowe iki omong wae modelmu kok Nggih, mudah-mudahan dalam rangka Disnatalis SMP disnatalis matane. Wong tasakuran kok disnatalis ki lho. Duduk Disnatalis SMP lho iki. Loh. Masya Allah, tempatnya pas ini di jalan raya, pas di depan SMP Negeri 2 Madiun. Nyapa kok disnatalis gitu? Tak kira Disnatalis Kok kait dengan ucapan selamat dan sukses toh. Tasakuran atas peresmiannya hotel ternama Madiun, ngono lho. Nggih, Yo kudune ngerti toh. Muga-muga akeh omah sing didol. Loh. Iki bocah iki jane Kuwi mudhun ora ta Kakang, kuwi mudhun. rene iki melu berdoa dan Lah iya wis ndongakne lho. Lah nggih. Lah iya, kan doanya kan sudah jelas. Pripun? Lah lek nun sewu lho iki lek. Lek profesine iki tukang tambal ban. Nggih. Ndongakne apa? Ayo muga-muga akeh wong sing bane mbledos. Lah iya wis jelas to. Nggih. Kan ya jelas. Saiki lek toko rokok. Ya muga-muga wong sing kentekan rokok akeh. Nah, saiki nun sewu. Saiki lek buka hotel priyo ndongakne muga-muga wong-wong omahe kadol. Kita nginep ning hotel kene kabeh. Piye ta iki kok malah kwalik nggon pemikiran Sampai iki ini lho. kleru Mas Gluduk. Loh. Orang yang nginep di sini itu tidak karena tidak punya rumah. Neng pamane kunjungan ke Madiun, Nah. pengen refreshing karo keluarga. Engko terus nginepin neng Hotel Merkur. Masalahnya ini tidak tahu bahwa perkembangan perekonomian yang ada di Kota Madiun itu seperti apa. Kota Madiun itu dipenuhi dengan destinasi wisata. Betul. Lah mula oke investor-investor yang masuk ke Kota Madiun, jur iki berkembangnya zaman, mula kekurangan fasilitas untuk penginapan. Betul. Mula Pak Harsono ki ndamel ngeten iki nggo mencakup dan melengkapi Kota Madiun, ngono lho. Kok malah wah bocah ki nek ora tahu pengalaman ki yo ngeten iki. Nggih, mangkandani Mas Lidik ngono. Omahku desa. Loh. Lah pra yo enak wong kutha kok rumangsamu. Nginep ngene iki tok sewengi 750 eman-eman. Astagfirullahaladzim. Kose. Perhitunganmu ki kok aja kok ming duit, Mas. 750 tak nggo mangan keluargaku wis 2 minggu. Cangkeme lho. 2 minggu. Ha iki lak perkara ki lak kalangane beda-beda sesuai dengan kebutuhan. Nah, Lah nek ana Wis. pejabat daerah, tugas daerah, apa ya arepe sare ngendi nek ora dicepaki nggon ngene iki? Ya ning pom no. Piye Aku coba? kulino. Secara gridnya itu beda. Tingkatannya itu beda. Wong ki urip aja nggo gaya. Ning gaya dienggo urip. Kowe nek ngomong kudu ngerti tanggung jawab leh Iya ngomong. lho. Kowe nginep ning kene kemelinti. Gaya. Sewengi sak juta 300. Nggih. Mulih tele-tele kowe. Yo. Yo ning kowe kebangetan kowe Iya, Duk. Lah napa? Lah iki sing nanggap Hotel Merkur, kowe iki kudune melu promosi kok malah Pak Harsono itu Kulo ora ngelek-ngelek. Tegese kalau memang itu butuh, manfaatkanlah kebutuhanmu. Aja mek trimo ning hotel ki mbok nggo gaya aja. Tapi digo butuh ora masalah. Ning lek mbok gaya aja. Loh. Ngono lho. lah gaya lan ora tergantung dengan kemampuan toh. Lah nek umpama duwe tenan gaya ya wajar aja. Sing dalane wong duwe ki piye? Ayo turah blawah. Wong apa kuwi? Awang duwe Sugih. kadonyan. Wong sugih. Nggih. Tak omongi kowe. Wong sugih ki lho mesti lek cukup. Ning lek wong cukup ki mesti sugih. Weh, apa kuwi contone? Loh iya lho. Wong cukup, Wong sugih ki lho mesti lek cukup. contone Wong sugih ki panggah pengen sugih. Mergo sing disawang wong sugih sak dhuwure. Nek lek wong cukup ki mesti anteng kuwi sing dalane wong sugih. Aja am-am wae tak apuki kene kok. omongan. Berarti kowe milih dadi wong cukup. Nah, Lho iya lho, Bos. Cukup berarti kan padha karo wong sugih. Lho nggih no. Nginep po ning Hotel Merkur. Lho, aku nginep ning kene gratis kok, Bos. gratis. Gelem ya, nginep so- nek gratisan nih munyuk iki. Gratis kok sombong ki Lho iya lho. Lho, paling tidak sampean mau
dipapake nggon ngeten niki paling tidak mensosialisasikan oh iki lho nggone nyaman seperti ini. Wah, ini loh fasilitasnya seperti ini. Jadi secara edukasi dalam mensosialisasikan fasilitas hotel itu kami itu tepat sasaran loh. Jeding kocok tok. Loh, malah kelasnya menengah ke atas toh. Menengah ke atas piye? Kaya ngono. Ke atas piye bareng aku cepet. Loh, kok kithekku ning ngono ya aku yo. Ora ngerti iki, pengalamane mboten kaya kula panjenengan, Mas. Bangeten Lindi. Bareng Di mana-mana bareng mau enek semprotan lho. Ora enek ciduke tadi semprotan lho. shower kae. Tak semprot lho kok keri ya. Ya Allah. Aku Ngene kok mbok omongke iki lho. Loh, iki lho pengalaman lho, Bos. Aku kulinamu gawe ciduk kok. Semprot lho. Ning kene iki apa-apa sarwa otomatis. Arepe siram ya otomatis. Arepe BAB juga otomatis. Arepe ngecem banyu wae ya otomatis. Nah, kuwi rungokno. Loh, ini fasilitas yang sudah menengah ke atas. Biarpun bangunannya megah dan mewah, tapi harga fasilitas itu terjangkau murah. Lah, ini lho. Ngono kuwi. Kowe marai Kaya ruru wae lagi pembukaan lho. Iki wis dibuka kok. Kok loro ya bareng lho. Kowe buka ning Google, buka ning Traveloka, wis ana harganya di situ. Iki dhek ngerti regane tak jelani. Lah kowe ngopo mau mlebu kamar mongko wis tak omongi. Tuk, kamarmu nomor 612. Kok randang mlebu nyapa? Ora nek kuncine kok. Goblok. Bocah ki ra ngerti dikira omah desa, gawe kunci gombyok ngono kae. Saiki zamane modern tuh pakai atau kartu. Lah wong kartu digawa lah kok ming disaki tok. Tak kira ATM ya. Ora ge buka Lho iki tenan aku ngerti dhewe, bingungi dhek golek resepsionis mau. Aku ngantek bingung to dhewe kartu lho. Telepon kula to, Pak. Heeh. Anu Dik, kamarmu wis penak bro. Anu wis enak. Mbok aja ngomong iki anu isin. Iki ra kena dibuka lem ning ngono. Akhirnya aku bingung, Pak, tak templekne lawang kene enggak buka. Aku pindah lawang kene. Kamu buka. Lah kok buka ning lift. Terus kula telepon. Mas, mbok yo sing rada cerdas saite. Sing modern. Kuwi ditempelke ning pintu, kok nek begitu nyala hijau berarti itu Matir, pas. Ngono, nek suarane. Iso mbok buka. Oh iya nek ngono. Begitu pintu terbuka, kartu disaki. Lampune ra murup. Sono. Bingung neh iki. Weh, iki lampune cetekane ning ndi? Pokoke mugi-mugi kemawon. Ose iki dibahas iki. Kowe iki pelawak laris kondang tekan ndi-ndi gur perkara hotel ora ngerti kok. Wis to, tak omongi. Pon mugi-mugi kemawon. Mugi piye? Aja terus isin aku. Kowe iki karo adekmu dijak mulya. Mergo biasane kuwi lak dandane ning sanding tek kuwi. Arep tak jak ning luar pulau ki apa-apa manajemen lak saya yang noto to, Mas. Hotel kula sing noto, pesawat sing noto. Lho niki kok kula culke dhewe mergo kok kapan raga ngriki. Lah kok telepon ngurupke lampu golek cetekan. Lah yo tak omongi, cetekane ning ndi? Kowe mudhun lift. Ha ning ngesorke nek kotak gedhi kae. Kuwi cetekno kok lak mati kabeh. Akhirnya aku senani security. Kertu sing kok saiki mau ning kono mburi lawang iki lak enek tempate. Nah kok niki cemplung nirono mak blek biar murup otomatis. Bar niku goleki iki dilebokne sapa? Kartune niki lho. Dilebok ning ngendi kok sapa? Lah, dilebokne ngendi? Temboke graya ana. Lah lampune peteng kok bareng tak graya iki lho kok apa tibake raine bojoku. Bojoku tibake mrongos ngene. Masyaallah. Cobi penjiran galih to. Iya. Akhirnya terus dincepke nggih murup niku wau. Nggih ampun alhamdulillah Pak sakit kula. Lah, karena pengalaman ini jadi saya berdoa karena pengalaman saya bisa menginap di hotel bintang 5 ini. Mudah-mudahan Merkur akan menjadi tujuan utama penginapan destinasi wisata yang ada di Kota Madiun. Tepuk tangan untuk Merkur. Weh. Iya, mula terima kasih Pak Harsono sekeluarga. Pak Harsono Bandung nggih Pak, ngapunten kula wong desa Pak Harsono dadi ngapunten saestu kula. Kok ngapunten tuh langsung satu tujuan yang pasti. Beliaunya itu yang mana secara bahasa itu detail ngono lho. Pak Harsono. Ngapunten nggih Pak Harsono. Makasih Pak. Ben bapak itu renan penggalih njur lila legawa. Lah iya Pak Harsono. Nggih ingkang pundi? Pak Harsono ngapunten nggih Pak Harsono. Saya hanya bisa berdoa Pak Harsono. Harsono. Maju to bapak ki ya ben lega ngono lho. Pak Harsono. Lah nggih yang mana coba? Lagi iki wong ditangkap karo sing nanggap ra roh iki. Yang tatak toh.
Iki ya tata gendeng ya iki ya. Lah nggih, terima kasih Pak Harsono. Terima kasih Pak Harsono, mohon maaf ini hanya sekedar guyonan saja, mudah-mudahan. Nyawangmu ki sing fokus ngono lho ngendi? Wis pokoke tak golek sing mantuk sing ndi lho. Ora fokus kok kepiye seniman kok ngene iki. Pak Harsono itu lenggah sama Bapak Kapolres. Iya. Sama Pak Agus. Makasih Pak Agus. Pak Agus itu Bapak Kapolres kita. Nah, saya yakin bahwasanya institusi Polri ini yang selalu saya cintai. Amin. Dan saya selalu menghormati Pak dari jajaran Polri ya. Dan saya selalu mencintai dari bapak-bapak polisi. Harus mencintai dan harus menghormati. Karena bapak polisi itu mengayomi dan melindungi masyarakat. Bermasyarakat. Dan kita sebagai masyarakat kita harus mencintai dan menghargai dan menghormati bapak polisi. Yang harus ditanamkan itu. Aku ki saking menghormati bapak polisi Pak. Nun enek polisi tidur. Ki aku ini melakukan kalem-kalem ben ratangi aku. Balenono. Kamu cinta keluarga besar Polri. Iya. Dengan cinta kehormatanmu, menjaga etika dan attitude-mu. Cinta saya terhadap bapak polisi. Iki enek polisi tidur. Sangke lehmu ngajeni. Aku ini melakukan kalem-kalem ben ratangi. 2020 kok si enek bocah pekok toh. Ayo. Wi masmu isik koplo tenan. Polisi tidur itu lah hanya untuk mengamankan jalan toh. Ngelokne aku piye? Koplo. Nah, ngene ta. Ngapa meneh ki? Lah genak polisi tidur lah kok semen. Lah iki to. Lah iya. Unduk-undukan supaya wong lek liwati sing hati-hati. Lek jenengan ngelokne kula koplo nun sewu. Jenengan iki termasuk warga masyarakat Indonesia yang tidak menaati peraturan lalu lintas. Kok iso? Lho nggih lho. Jenengan aja ngelokne kula. Jenengan harus sadar diri Mas Cahyo. Loh, saiki apa ya umum? Arep liwat nang polisi tidur kok nuwun sewu. Tapi jenengan ya harus tahu bahwasanya jenengan sebagai warga Indonesia juga harus menaati peraturan lalu lintas yang ada di Indonesia. Loh iya bener pancen. Tapi sampean kan sampean langgar semuanya. Kok iso? Loh iya lho. Sampean ora kayak tandha apa kae? Es disret. Berarti tandane napa niku? Ora entuk mandek. Ngapa sampean mandek ning kene? Jake. Pak polisi niku mang pindah riyen Pak niku. Mas Cahyo, nyampluk aku. Mas Cahyo solusine siji. Piye? Kae kon jebol keprukno ndase iki lho. Lah kae iki ming sementara mergo iki ana hajat. Endi tulisane sementara ndi ora elek kae. Ayo. Kae peraturan yang selalu ditangguhkan atau yang selalu ditaati untuk aku mau nyuwun prisa karo Pak Harsono. Pak, kalau wayangan di tengah jalan apa tidak mengganggu lalu lintas, izinnya apa enggak? Susah. Enggak apa-apa, ini izin dari Pak Maidi, dari Pak Kapolres untuk hiburan kepada masyarakat. Dadiane tulisan ono ya ora masalah. Ngono kuwi. Berarti ngerti rambu-rambu? Ya ngerti. Melanggar emang. Kok melanggar piye to? Aku kok melanggar piye to? Aku taat karo tertib karo aturan lho. Asin iki ora perkara Pak Maidi. Lah apa? Karena Bu Yuni dan juga saya yang hadir di sini. Kok iso gandengi kluthuk kok karo Bu Yuni lho? Iki ora paham iki. Bu Yuni itu garwanya Pak Maidi lho. Lah iya kuwi kegeden piyak kurang cagak omonganmu. Ibu itu paling tidak secara religiusnya itu bagus. Secara akademiknya juga luar biasa. Lah kok entuk ming super tetra ngene iki terus kowe ora paham. Sebetulnya Bu Yuni itu dulu satu pondok dengan istri saya. Satu pondok. Satu pondok. Mondok di mana? Ibu Yuni ning pondok pesantren, bojoku ning gone pondok Ramadan. Ini yang selalu ditanamkan. Wengko nek saya suwi tak ning nono ninggung. Lah lho kok malah godi lho nek ngono. Wah. Boleh didigo satu pondok itu sama. Ngono lho, secara hukum agama itu akhlakul karimah turun ke jasadiyah masuk ke kolbiyah itu sama, ngono lho. Lah kok pondok Ramadan, tapi kan ibu itu pegawai. Loh, bapak juga pemimpin daerah Kota Blitar. Kita tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Contohnya Mas Cahyo Kun tadi, dalang ya dosen. Ibu Kesi iki lho, gini. Kesi lho. Mau ning kene ya pindah barang sama. Nek iki Kesi iki kesot, ngono lho. Bu Kesi iki ya sinden ya dosen. Seseorang tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Walaupun saya sebagai seniman tradisional, tapi istri saya, Pak. Loh, nun sewu. Bojomu? Loh, pegawai Pemda loh, Pak. Pemda itu pegawai daerah. Loh, pemain dangdut. Alhamdulillah sakniki pun layak melu Lorenza pisan. Aku iki. Waduh. Ora ngisin-ngisini lho. Ini di depanan. Di depanan. Ini tuh di depanan. Wis gerang kaya ngono ngileran to, Duk. Ini nih. Kowe iki kita yang ganteng ya pekok. Ini nih di depanan.
Basa Indonesia apa lho? Goro-goro mikir pekok. Ora goro-goro pancen kowe iki pekok. Loh. Saya itu malu. Di depannya. Di depannya ibu pejabat, di depannya bapak pejabat, piai-piai yang linuweh, beliau-beliau yang berkompeten. Itu paling tidak secara intel kanit. Ilmu intelijensinya itu tinggi, ngono lho. Kowe iki mare ora apal, Mas Cahyo itu piyaine andap asor dan tidak sombong. Sing ngomong sapa? Loh, malah iki dalang kemel. Makanya diprioritaskan di Kota Madiun. Malah Mas Cahyo iki dalang kemel. Dalang lek ora kebak tata krama, biasanya malah ora diundang karo sapa-sapa. Aku ngerti etika kok. Sapa? Menghargai kepada jenengan iki malah dalang sing sombong jenengan iki. Kok iso? Lho iya no, kula ditangkap madhep rono, sinden ditangkap madhep rono, sampal iki ditangkap malah madhep tebok. Aku madhep rono lho. Oh, saiki wis pindah. Piye ya nek Maido ki penak. Nek lakoni yang sing nimbal iki Pak Maidi kok Pak Maido gitu ya. Pak Wali Kota niki Pak Maidi. Angel men tomongan karo kowe iki ora. Ngene lho Mas. Awake dhewe iki Maido penak. Pak Maidi. Iya. Tegese awake dhewe mengkritik ngono lho, maksudnya mengkritik Maido iki. Dadi apa? Wong lakoni karo wong nyawang kuwi luwih abot sing lakoni. Lho nyapa dilakoni labot? Lho wong ki gampang lho. Urip ki aja lek abot ya aja dilakoni. Ya ning wong kuwi sawang sinawang. Lah lek ra gelem nyawang ya aja disawang. Rampung to. Mergo urip ki gampang. Wong seneng ki urung mesti lek tenang, wong tenang ki mesti seneng. Iya, ning wong urip ki lak angon rasa to. Lho sing dingon iku dene wedhus karo sapi rasa dingon. Wah, sampean yo masalah. Sampeyan ki piye to Mas saya? Sing dingon ki umume lho. Berarti ra tau bahasa iki. Angon sapi, angon wedhus, rasa kok dingon ki terus piye? Maksudnya dijak gotong royong ngono lho. Sing dijak gotong royong ki masyarakat. Ayo, nggih mboten Mas saya? Iya. Lah nggih. Kok rasa dijak gotong royong niku pripun maksudnya jenengan? Maksudnya kamu tahu di mana bumi dipijak, di situ langit kita junjung. Di mana bumi kita pijak, di situ langit dijunjung. Apa kuat kowe? Wong junjung sembarang ki lho kowe iki embeyenmu metu. Kok junjung langit. Ning nuwun sewu iki menepis terus to. Omongane sapa-sapa kok paido. Tegese sampean kakean ngomong. Saen ning kene bareng tak amati padha karo tong kosong berbunyi nyaring sampean. Maksudnya pripun niku? Pribahasa itu. Sampeyan ngerti to tong kae? Tong lek kotong dituthuk ngangge apa watu apa suara teng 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 teng. Ini lek diinguk renek apa-apane. Berarti pripun niku? Wong kakean ngomong renek manfaate apa-apa. Sampeyan iki berarti semaput sampean. Lho semaput yo ora ndalang kowe goblokmu to kowe. Oh kakean ngomong renek gunane. Sampeyan asmane sinten? Lho genah piye kene ngerti Cahyo Kuntadi. Dados napa? Dalang no. Sore nganti isuk omong ora? Tik aja meneng ae, aku ya wah ngono. Aku tak manut sing nanggap. Wis alung meneng bayaran aman. Sinten sing kakean ngomong ora nek gunane? Nyatane iki jenengan kakean ngomong ya gunane ya larang. Sampeyan ya dadi dalang kondang dinyange ya angel. Kosek to, nuwun sewu. Sing jenenge dalang ora mung omong. Sabetan barang tegese tangane ya dikrembyahke, sikile ya diobah. Maksudnya pripun? Wonge gelem krembyah bakal entuk opah. Tangane pripun? Ya digarke nyekel wayang begar ngene iki akhire entuk dhuwit. Lek begar? Entuk dhuwit. Lek gegem? Ora entuk dhuwit. Sampeyan ro petinju ora? Kowe iki yo dagelan kok meneng ae piye to, Dik? Iki bengi golek slamet dhewe-dhewe ya. Wis aku ora melu-melu, kuwi urusanmu. Golek slamet dhewe-dhewe. Nggih mboten? Anu lagu-lagu ya. So. Sebabnya hari ini kan lele dadi los. Oh no. Dadi urung mesti, Mas. Bojomu melu ki ya. Melu. Anakmu ya melu. Melok, Mas. Alhamdulillah bojoku ya jan jos, Mas. Jos piye? Wah, apik. Masak ning hotel Lanterna mau. Nggih, apik kula. Sing gegem tangan kuwi melali lho. Engko timbang diurus engko. Ayo. Malah kok lene to, Dik? Lah kok malah meneng tak sak ngomone bojone malah ngomone tangan neh ora. Lah bojone ben durusi dhewe bojone kene ning kene kok iso ngono lho. Kita itu berbineka tunggal ika. Nah, betul, Mas. Berbeda-beda tetap satu jua. Betul. Beda bendera, beda agama, tetap tanamkan persatuan dan kesatuan. Boten kok wonten ing jajaran institusi
kepemerintahan kemawon mboten. Nanging di keluarga besar dalam budaya ini harus ditanamkan seperti itu. Sampean pelawak panjenengan ngasta dalang itu butuh chemistry, butuh ikatan hati yang selalu melengkapi. Lah nek ngeten iki lak kula njur kepenak lan mboten kepenak lak dipun pirsani piyai-piyai budaya ngeten iki. Leres. Jadi paling tidak sampean tuh bisa ke sini ikut di pagelarannya Mas Cahyo Kuntono ini paling Mas Cahyo Maidi. Lambene do teng kecotot ra genah. Dan satu kebanggaan bahwasanya dalam rangka peresmian Hotel Mercury ini tidak hanya menggelar budaya tapi pada malam hari ini banyak door prize yang akan diberikan terhadap penonton yang hadir pada malam. Aku lagi ngerti lho iki. Nah, ini salah satunya bentuk ini hadiah utama nggih menika setelika Mas Pion menika. Oh, ndase wong lho iki, Pak. Iki iki sirahe wong setelika Mas Pion. Tak kira setelika ngene iki mau. Nggih nyetelika cengelmu kuwi. Dase wong. Astagfirullah. Dase wong di Pak, ngapunten nggih, Pak. Wiado kok Ponorogo tekan kene padane setelika. Iki. Lah wong tak kira kok ngisor ngene lho kok nek ngene aku ya. Iki iso urip iso nyawang kok iso. Kowe padha ngenyek Gusti Allah lho kowe. Oh ya nyapo. Lah iki ciptaane Gusti. Iki umate Gusti kok. Lah ya ciptaane Gusti sing kaya setelika ngono lho nanti. Ngawur ae. Ngapura ya, Lek, ngapura. Weh. Ayo kono. Ya iki lho, sing duwe orkes Lorenza ya iki. Ayo, nyuwun sepura ngapura sakurunge poso-posomu rasah lek ra njaluk ngapura lara ati iki kok. Iki dek mau wis megeng kuwi nahan kuwi ngempet. Kowe ora entuk kok terus njur maido ngundamana fisik seseorang itu sudah ginaris dari masing-masing umat Gusti. Nah, banyol ya banyol aja menyakiti seseorang. Njaluk ngapura. Lek sepura ya, Lek. Mangsamu. Maaf ya. Guyon. Ngono kuwi paling ora ki sepuh karo panjenengan iki sepuh. Sangone tok mesake. Ado kok Ponorogo lho kuwi. Penggemare Mas Cahyo ki ya setia. Utang 50. Lah. Dadak utang. Jenenge orang gowo apa. Jiwa loyalitasmu itu dicontoh seperti Pak Harsono. Pak Harsono Banten. Itu loyalitas yang tinggi, sedekah yang luar biasa. Ngeten iki yang dihitung rupa arta pun pinten atus yuta cobi. Tapi tidak melihat bahwa itu sebuah mengurangi rezeki beliaunya mboten, tapi justru beliaunya semakin kuat dan kokoh mergo sregep sedekah. Mula kowe sedekah kuwi ora ndadak perlu wedi. Ayo ndang dilungke. Propirane pira? Ora lokak saya kebak Mas Glodok. Rezekine Pak Harsono tumiba wonten panjenengan. Lajeng tumiba wonten Mas Glodok. Nah, sampean kok nek rene barokah mengalir ngono lho. Ya mesti kongkonan iki. Ora kok kongkonan yo. Wis ora tau ngetokne maklar tok iki. Inisiatif. Saya omongane tenanan lho iki ketok. Inisiatifmu ki ya kepiye ngono lho. Saken Pak Peda Montor kuwi kok Ponorogo. Ayo. Anu susuk 80 susuk. Dagelan kondang kere. Astagfirullahaladzim. Susuk ya penting kok. Pokoke sing penting ikhlas wae iki nyapa lho. Ikhlas. Sing penting ikhlas nyapa. Len susuk 80 ya Len. Ya. Iki lho. Oh alah dilokne kok setelika 100.000 Ren. Kowe kudune ngelokne dheke ngene kudune unggahne kaji dheke kowe. Kowe iki Mas Cahyo. Nggih. Oh alah. Sampeyan ki sewengi kuwi mbok nggih urip sak wulan turah. Mung trima kedudut dhuwitmu 100 lehmu ndremimil. Sing nggih urip ki ngwehi remote. Poh, sing nggih urip ki nggih remote tipine sepira lho iki. Piye ya nek ku Mas ku bahasa sing penak ngono lho. Gusti Allah ki meni sinyal. Lah, poh, lek ngono akeh konco. Aduh. Memberi kode ngono lho. Memberi kode. Bakal nomere sapa? Alam godhog. Iki nun sewu, Pak. Kula ki nek kalih Mas kula niku jan anu. Kaya-kaya ki ning trima ora penak. Sing ngene. Cah cilik-cilik ki nek seneng wayangne aku jan diyemen aku. Alhamdulillah. Jan ngono iki kena nggih contoh. Wis, matur nuwun. Seneng dono dria. Wong iki aja diitung, butuhe eneke pira lung. Makasih ya Mas Klitik ya, dengan dermawan tenan. Loh, kula ki langsung, Pak.
Tak lung nih, lung. Kuwi wis to. Saya akeh rezekimu. Kaya ngono kuwi kaya adikmu lho, Dik. Yo, rasa sele entan sik nyres. Seneng dono dria. Tak sedekah nih rene. Sedekahane matamu. Lah nyapa to? Lah iki dompetku. Nego. Nek ngene lah yo mlaku to. Wong kok iso. Lah ngopo? Nego kowe. Aja nangis lho, berarti ra ikhlas sampean. Dompetku kok iki. Lho ning lak wong ki anek unen-unen to. Apa? Wong kuwi mbuang siji mesti entuke 10. Bener, wong berkali yen lipat. mbuang 100 entuke 1000. Ngono lho. Iki kurang mesti ya. Kurang mesti piye? Coba. Susah 80 lho, Rek. Mbok jaluk nek. Pengedan sing ikhlas ngono kuwi. Lah iya lho, ngono. Sik tak selani sik. Nggih. Ken genange sik. Duit kowe Nggih. Wis to rasa mbok sawang. Dagelan Sik, Mas. larise kaya ngono. Mas. Lah. Dadi ngene Mas, kula dude nggih Mas. Ngene apa? Sirkulasi dasmu. Piye to sampean ki? Sing bawane duit. Perputaran uang iki lho. Lah perputaran uang. Iki lak awake dhewe menghadapi investasi rupiah to, mata uang to. Dadi nek nun sewu kula cuplek Mas. Nggih. Sampe iki nek tau mirengke dawuhe para yai. Siap. Sedekah kuwi ora kudu didudohke. Tersembunyi itu sudah menjadikan pahala yang luar biasa. Nah, terus Pak Harsono itu tidak menunjukkan bahwa beliau itu kaya, sugih nggih mboten. Betul. Sugih ya ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Nyatane iso nyenengke wong sak menimbane. Artane teng Mas Cahyo. Mas Cahyo turun teng ngene Yukesi. Yukesi sik ngedum yoga. Yoga didumke tukang son panggung. Barokahe mengalir. Lah, terus duite ning sampeyan. Mbok keke bojomu barokah meneh. Terus saiki ning panggung mbok dumke meneh barokah meneh. Dadi sama membantu barokahnya Pak Harsono, keluargane sampean ya karo keluargane bocah-bocah. Lah terus keluargamu piye? Yo keluargamu yo. Keluargamu utuh lho iku. Loh, Iki apa bepok? minurut remote Gusti Allah ki Repot dasmu iki. Arepe pos. Tuk nun sewu Tuk lek sampean kaya ngono kuwi tegese sampean getun. Mboten, Pak. Ora ikhlas. Lek ora ikhlas sampean rentuk apa-apa lho. Ikhlas, Pak, ikhlas. nah, catak no. Saya ikhlas. Nah, Pak Harsono. Saya ikhlas, Mas Cahyo. Iya. Ikhlas dodone ning ngarep. Wong Pak Harsono. Kira-kira wis kok adem duwe pira Dik mau Dik? Nggih wonten gangsal atus, Mas. Gangsal atus lho. 500 lho. Oh, wis entek iki. Mangsane. Yo Gus. Dan saking Mbah No Kulit. Petung Rejo Nguntara Nadi. Nggih. Ngersakaken lagu Pepeling Lestari Sambung Wanci Dalu. Salam selamat sukses untuk peresmian Hotel Merkur Madiun. Lan ugi dhumateng para penonton sehat selalu. Amin. Ugi saking keluarga besar PG Rejo Agung Baru Madiun ingkang langganan wayangan matur nuwun dipun wakili kalian Pak Samsul PG Rejo Agung matur nuwun dawuhipun. Ugi menika kula Cahyo Budianto mirsani live streaming saking Bandung menika pareng salam kagem warga Jalan Sriti Gang Parkit Nambangan Lor Kota Madiun. Matur sembah nuwun. Ugi kula ningali Mas Kluthuk yang sangat dermawan luar biasa. Semoga selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah matur nuwun. Dompetmu ndi le? Go bayar etol entek gua. Genduk Umi Hafifah coba kaya apa? Cublak suweng. Ngatek Nduk, sayu. Yuk. Cublak suweng ngeteng kelender mambu ketunduk budal tak pole lahir sapa guyon gawe ake sir gawe kopong sir gawe kopong
Coblak suwange teng kelengger mambu ketunduk budal pole lale sapa guyu ndelikake sir pangkele kopong sir pangkele kopong sir pangkele kopong. Atur nuwun. Nduk Umi salim sih karo Glidik. Dan yang terpenting jenengan kudu salaman bekti karo Mas Gluduk mumpung bengi iki lagi seneng aweh dhuwit ning sapa-sapa. Nggih. Sehat ya Cahyo ya. Lho. Sehat. Sehat ya Nduk ya. Ndi duwite? Lah liyane sampean paringi duit aku kok ora. Lho, lah kamu kan grupe kono. Oh, nek grupe kono enggak? Yo nyuwun ketuane no. Nggih. Rene Nduk. Sing jenenge wong sedekah ora kena pilih-pilih. Nah, betul. Apa nek sedekahi bocah mahasiswa sing nguri-nguri budaya kaya jenengan bakale ora lokak saya kebak matur rono. Ayo. Martabatmu kan saya dhuwur yen gelem ngerteni. Aku meh TA lho, aku meh tugas akhir lho. Mosok sampean gak mesakne aku. Ren, ndang isolno dhuwit Ren. Tanggo nyangoni iki Ren. Ngenteni susuk kok kene ya Nduk ya. Mas susuke 80 ha. Ya arep kepiye-kepiye ngene ya Nduk. Pripun? Masmu kuwi empan nggawa papan. Nggih. Yen maringi ngono ora gelem ning nggon papan ngene iki apa meneh sampean lak ya sak padha padane seniman boleh kok. tak maringi ning kene engko dikira aku pamer. Nomor rekeninge nggih. Siap. Rekening bank. Rekening listrik. Dadal engko hen aku tak isine token 50.000. Aja mbok gagas ngene iki lho. Wong tuwa sing ra kena kanggo sendenane cah enom kuwi ya ngene iki. Heeh. Dadi bocah sing ngerti tatanane bocah, dadi wong tuwa sing ngerti tatanane wong tuwa. Kepiye yen bocah enom ki iso ngajeni wong tuwa, ya wong tuwa ki iso baliknya kudu iso ngajeni cah enom. Nggih. Ben iso nggih sendenan ngene iki ngono lho. Aku ning disendeni malah geblak kok lho. Coba dadak karo Mas kae. Pripun? Daun apa, Bos? Ya nyuwun pitedah kepiye ngono. Daun apa Umi? Ora karo nyedak tenan. Biasane yang karo wong wedok. Nek aku wis biasa ngono. Tuk tak omong ya. Iki pamane kowe nyangoni Umi, mongko karo Umi nggih bayar SPP utawa nggih sekolah bayar kos. Otomatis kelak kuwi hikmahe dadi ilmu. Ilmu itu sangat luar biasa manfaatnya. Sampeyan omahe saya gedhong magung iso tingkat pirang-pirang. Maaf ya, Bos. Jane kula niku arepe nyangoni cah wedok. Lek sing teng ngarep niki entah cilik-cilik ndak masalah. Terus sing teng mriki ra apa-apa, mergo wong lanang. Kula niku kadang-kadang tuh perang batin ngarepe kula niku lek nyangoni wong wedok. Karena gini, yen kula nyangoni wong wedok itu kadang-kadang tuh wanita yang wanita yang ada di dalam hati saya. Kadang-kadang tuh ketidakterimaan itu muncul Mas Cahyo. Cemburu sosial. Cemburu sosial. Oh. Jadi kula niku lek nyangoni wong wedok niki antisipasi saya di panggung ini iso kula batesi Mas Cahyo. Sopo maksudnya? Loh, kula lek nyangani niki enek sing nesu, Mas. Sopo sing nesu? Mun ta mengke kula WA. Sing jelas ya ning omah pikir ngomah, sing penting lek kerja ya kerja. Iki dudu wong omah wong lek perkara streaming bojoku ora mungkin njuk streaming wong wifi-ne tak pedhot wisan kok. Lah terus kepiye hubungane ya ngopo nek ning kene iki nggone ngendi ya ora usah dilebokke ati. Ya termasuk grupe Mas Cahyo ki. Kadangkara ki enek. Lek aku nyangoni sapa jenenge Umi, ku mesti nesu mergo suwira tak sangoni. Ya dikandani to. Ora paham kadang-kadang ki ndak trimo dek kok suwira tak sangoni ngono kuwi. Cemburu ngono apa piye? Nggih Mas Cahyo leres. Lagi ngerti aku Pak yo. Nggih. Sapa kuwi? Berarti yen cemburu wong wedok sinden berarti. Nggih Mas Cahyo leres. Nggih, waranggono jenengan. Sapa tak kandhanane tak tuturane wong niat. Dikandani nek ra kenek sesuk ben rasa dijak. Ngono lho. Kae to. Senes Mas. Lho, andinge kuwi. Sing nomor 2 kan jaba. Senes niki Mas. Lho, kula nggih swira petuk. Oh, Mbak Valisa iki. Senes. Gendut niken. Senes. Pino? Menika Mas. Niki mengki lek kula nyangoni Umi niki mesti nesu mergo dangu mboten kula sangoni Mas. Kowe iki statusmu iki apa kok iso kowe ngomong ning kaya ngono Bukesi kok nesu kuwi lho. Mantan kula Mas. Mantan apa? Ya. Bukesi ayu kaya ngono raimu kaya jibor no. Don't look from the outside but from in the heart Mas. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ayu ki tresno wingko katon kencana katon wingko Mas. Senajan to kula elek Mbak Kesi Ayu ning Mbak Kesi tresno kalih kula menika ndelok kula gantenge ramu Mas. Waduh. Dadi nun sewu, yang maaf ya yang ya. Yang denggelmu mlocot iki ora. Sampeyan lak ngerti statusnya Ayu Kesi to. Napa to iki? Dalam apa iki? Dalam tatanan nggon keluarga. Kowe kok kenyih nyawut jane iki. Ayu Kesi ki sing
mengku saiki lah, tapi kan biyen kan bekasku. Iya, masa lalu iki digulung, membuat lembaran baru. Aja diungkit-ungkit sing biyen. Oh, ora ngungkit kok. Mulane aku mau nyangoni Umi megah ku nesu engko. Lho. Ya wis ngono rasa mbok omongke garwane ning kono iki. Ya tapi aku yo jujur kok nyapa to iki. Lho. Biyen apa gandeng tenan apa? Ngengkel nyapa to, sing ngeteri kowe lho. Jadi aja banter-banter. Lho, ora banter piye nek mike. Lambene elek kabeh. Ora kok maksamu. Nduk iki lho pamundhute Mbah Nok kulit iki. Ayo. Podang kuning to. Sambung wanci dalu. Oh, tak kira sak sambel kemangi. Om. Dalam. Bang kangen aku sampean. Nggih. Bar iki sesuk ben poso. Nggih. Sing penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutne apa sing dadi lakoni kapitayane dhewe. Poso ki ngepos rasa. Iya no poso alhamdulillah. Pokoke sing penting ngono. Cutunen Pak Puh. Om Jenengan nggih poso. Lho aku ki saulen ora tau mokel aku. Kuat Lho ora tenan kowe, taat kowe, takwa kowe. Ora poso kok nyapa. Ya tak Kok sombong iki kok sarapan. Kagem bawa mboten? Nggih. Siap. Dandang gula, Om. Ngono. Beh, telikane sama tu beluke. Balik rono neh. Sudah. Kuwi konslet. Kabel konslet terus kobong ngono lho. Ambok kowe nek pengen mut-mutan muten ndase kuwi. Wong kok kenyih heram kok iso. Yo, Umi. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ngeten iki nggih termasuk ibadah Mas Ayo. Lah kok saged? Nggih no, ngetokke swara sing mirengke kepenak, njur gawe senenge atine wong akeh. Niki nggih ibadah. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora semangat. Ya bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was semelangke. Lah wis kowe iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kilong pira? Anggarane awake dhewe potong nggih ijoli sampean. Potong di wong wis lunas kendengenane entek. Tak entekne kok. Wis tegese panitiane tertib kuwi. Nggih. Nduk. Prandene maksasa jebul nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Kang Sik, Nduk, stop, Nduk. Bentar. Pak, sing teng ngarep Videotron nika, Pak. Pak bakul kopi, Pak bakul kopi. Niku lak mbeto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik teng ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun jangan mriku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Den nggih Mas Ayo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop mie ngriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong
panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah nika didumke cah cilik-cilik ngeten pundi Amit? Pendhetke. Nih sing alit. Nah, pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah, sing cilik sik. Ngene. Nah, kae cilik. Ngene. Nah, kae kono sik. Kene. Iki sing arep Amit. Ngene. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak, nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayari sik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Kateng dikateng. Dompetnya dikateng ini teng. Dompetmu teng. Dompetnya Kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayari sik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok kok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Pira enteke, Dik? Telase pinten, Dik? 100 wis kono ndang ditumise. Mosok mineme 100 ya. Wis to dadak kon nyiram kok iso ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to. Ya to, Nduk. Nggih. Mula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengan gawane kathah nggih sok kala ngeten niku kok iso. Sak kopine pira? 200.000. Kuwi sisan kopine ben dunjuk wong. Demno. Pisan kok demno. Ya sing alus ikhlas to kowe iki. Tuk. Ya golek rezeki halal ya. Kae deloken piyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Wis. Ngono wis, kono kopine kon ngedumne. Pen pisan. Masuk. Lah, kae bakul aku ah. Kene, Pak. Bakul aku. Sentek. Wes bosok ta. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben entek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Oh, aku carenganku sik akeh ngaur. Ayo. Yo. Ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dr. Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Buju. Alhamdulillah. Nggih. Ten Pak Haji Heriwur nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi niki totok adil latihan. Iya. Karena diundur neh. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya, Nduk, masuk, Nduk. Umi Habibah. Gambarmu uga sing gedhe ngapuramu kang mas papujian
Mendah baya yen kesita urip lan andika Awas, oh, pur, sareng kan bu? Sing gedhe pangapura Mas Prabu Jangkung sejen tongadiku sambung kuwong wanita Sembah nuwun menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar Radio Madya FM Madiun. Wah iya nggih. Sembah nuwun sedaya kemawon. Karyane Mbah Sukron niki wau sambung wanci dalu. Mbah Ji Sukron Suwanda nggih. Nggih. Lak Kang Rama nggih.
Oh nggih wonten Wah, pripun. jan iki malah keleresan kok, Mas. Nggih. Delalah kala wingi kula kalih Mbah Sukron dipun jak nuwun sewu simbah kula Mbah Kemi. Menika nggih dalang sampun murut ing kasedan. Kula ruwahan niku lajeng ndongaaken leluhur ingkang wonten makam. Nah, berarti itu ada tongkat estafet dari keluarga panjenengan. Nggih no. Aku kok wedi to kuwi. Kok kono meneh to kuwi. Ngoten niku. Tapi anu lho Mas. Pripun? Saya itu ikut bangga. Keluarga panjenengan itu lah keluarga seniman nggih. Nggih. Keng Rama, Mbah Haji Sukron Suwondo nggih ngoten. Nggih. Wonten nasabipun turun ke panjenengan. Nggih. Lajeng neruske wonten ing tatanan pedalangan. Leres. Terus wonten Mas Anom Dwijo Kangko nggih ngoten. Nggih. Sami Mas. Mula tatan niku kedah dipun ngoten. Nggih to. Anak itu harus kita tularkan apa yang menjadi tingkah laku kita yang positif. Nggih. Nggih to. Kula bapak dalang panjenengan nggih dalang. Kula niku bapak nggih pelawak. Nggih. Siswa budaya. Nggih. Njur lajeng nurun teng kula kalih Mas. Nggih. Lah niki kula nggih nularke teng anak kula. Niki juara stand up komedi tingkat Kabupaten Ponorogo juara 1. Alhamdulillah. Niki nggih pelawak nggih. Bangga no. Loh, seneng no bapake dagelan, anake dagelan ada generasi penerus. Rama dalang, putra nggih dalang. Leres. Bapake dagelan. Anake niku ngeten. Putrane Mas Kluduk. Weh, pripun ta panjenengan? Pelawak hebat nggih. Pelawak napa? Seniman hebat. Boten. Lah apa? Ya wis mek nganggur ning omah. Ya sekolah kok. Ya dididik ben apik, ngono lho. Jadi anak saya itu sekolah. MTS, MI Pak, MI Pak. Nggih. MI ya. Madrasah. Ya, alhamdulillah. Ya ngaji. Sedang ngaji. Alhamdulillah ngajine menika pun full Pak. Sedina ping 4. Niku alhamdulillah sakniki ini pun katam ya. Iqra loro menika. Lah Iqra loro kok sombong iki lho. Ya kuwi nek tatan nggon nek sekolahe ning madrasah paling ora ya alqidah, akhlake ya kenek, nggon tajwide ya kenek ngono lho. Paling ora ki marai ku anu Mas. Ora dicerdasne kaya Kang Rama panjenengan kalian bapak kula mboten ngoten. Dicerdaskan yang lebih bisa mengangkat harkat martabat orang tua ngono lho. Mula ana tembung tarunung kula ana bapa. Anak kudu pinter. Kuwi lho. Mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa sak karone iki penting. Ngono. Iki kata-kata sing salah. Peh. Kok salah piye meneh coba. Dadi iki wis pas ngono. Dadi bapak Ade dagelan. Nggih. Saiki Ade dadi dagelan. Nggih. Dadi ngene lho, iki bektine wong tua karo anak ngene iki. Walaupun raga ayah sudah pergi tapi ilmunya tetap abadi. Lah kuwi ngono. Iki kata-kata bijak. Dadi aja nyeprekne wong tua. Kadang-kadang wong tua ki ora ninggali apa-apa ning ilmu itu yang selalu bermanfaat bagi kita. Biyen bapak Ade ora ninggali bondo donya. Ning ninggali ilmu sing nyatane saiki dadi bondo donya sing iso nyukupi keluarga. Lah ning lak kowe ya budaya to? Iya no. Anakmu pembudaya. Lho gak no. Lah anake Mas Cahya budaya. Budaya. Tangi turu cekeli wayang sabetane apik. Lho. Anak kula niku nggih ngoten. Arepe budal sekolah nggih tetep assalamualaikum. Anakku ki tangi turu tak cekeli kuncite. Lho. Kuncite iki kon buka bengkel ngono apa? Nyolong sepeda motor. Wah, lah ngeten iki lak kekudangane mbleset to Mas. Itu tekte iki teka-teki kehidupan. Oh, nggih. Dalam arti wong urip ki sok kala ki Gusti Allah ki maringi apa sing dadi jatahe menungso, ning menungso ki ora sadar ki besok bakal dadi apa. Lho niku lho teka-teki kehidupan ki penting. Dadi kaya ngono kuwi. Tak kira ya TTS kuwi ya.